Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng ijing para rawa ingkang kula hormati. Sepisan puji lan syukur kita aturaken dumateng Allah Subhanahu wa taala amargi awit saka rahmat, hidayah lan kanugrahanipun awake dhewe saged kumpul ing mriki kanthi sehat lan wilujeng. Para rawuh ingkang kula hormati, ing kesempatan menika kula badhe ngaturake sesorah kanthi tema lanti minangka panggilan ajining manungsa. Tegese tembung sing metu saka tutuk nggambarake budi pekerti lan isi ati kita. Tutur kata duweni daya sing gedhe. Tembung alus bisa nyenengke ati lan nentremke ati wong liya. Nanging tembung kasar bisa nglarani ati lan merusak paseduluran. Mula awake dhewe kudu mikir dhisik sadurunge ngomong. Wong sing bisa jaga latine biasane uga bisa jaga tumindake. Dheweke ora gampang nesu lan tansah ngajeni wong liya. Kanthi mengkono ajining manungsa, ajining diri bakal tetep terjaga. Ing gesang sabendan kita sesrawungan karo wong tuwa, guru, kanca lan masyarakat. Mula kudu bisa milih basa sing sopan, santun lan ora nyinggung wong liya. Ing zaman media sosial kaya saiki, kita uga kudu hati-hati nulis ing media sosial. Amarga tulisan uga kalebu ucap. Para rawuh sedaya, ajining diri ora mung saka pinter lan sugih gedhe. Nanging saka carane ngomong lan carane ngajeni wong liya. Ayo padha sinau njogo lanti ngomong sing alus, ngajeni wong tuwa, guru, lan ora pasrah kanca. Mugi kita sedaya saged tansah njaga ati lan tuwuh supados ajining diri tetep luhur lan dipun ajining dening sesami. Mekaten sesorah saking kula menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.